راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد وريق الطور يبدو من معاني أحمدي راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد
Maulidul ladzi salaman alil ajyali alil ajyali nurkan ali kasama Baitil Majid Maulidul Hadi Salama Antalil Ajayali Nurkan Ali Tasama Min himal Baitil Majid Wa bariqun nuri yabdu Min ma'ani Ahmadi Wa bariqun nuri yabdu Min ma'ani warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in, wa ala umurid dunya waddin, sayyiduna wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadrat taramin, para alim, para ulama, para sesepuh, para tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh agama ingkang dahat kinurmatan. Wabil khusus wonten pangarsanipun Abah Yai Asrori Latif Al-Hafid saking Demak, Jawa Tengah. Wabil khusus Abah Yai Haji Idam Khalid dari Kudus, Jawa Tengah. Wabil khusus Agus Faizur Rahman Hanif LC dari Meranggen, Jawa Tengah. Wabil khusus Agus Ahmad Ghonim LC dari Rembang, Jawa Tengah. Wabil khusus Agus Muhammad Farohidi Humaidi LC dari Rembang, Jawa Tengah. Wabil khusus Abah Yai Abdul Wahid Zuhri beserta seluruh keluarga dalam Pondok Pesantren As-Sidiki beserta seluruh wali santri Khotsmil Quran bil Ghaib bin Nador bil Ama yang ke-34. Hadirin hadirat ingkang dahat kinurmatan. Sepindah monggo kita sesarengan muji wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi
Rabbil alamin. Mugi kanthi raos syukur kita sedaya Allah tansah pinaringan rahmat, pirangan hidayah saha inayahipun dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam katur kunjuk wonten ngarsa dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun fid dini wad dunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Tertib adicara khutsmil Quran bil ghaib bin nadhar bil amah yang ke-34 Pondok Pesantren As-Sidiki Yayasan Raudhatus Sidiki Lampung Tengah sebagai berikut. Sepindah pembikaan, monggo adicara siang punika kita bika kanthi waosan umul Quran ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Adicara ingkang salajengipun inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an dumateng Neng Aini Sa'diyah Zuhri wedal saha saksana kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billail. Afala ta'qiluna wa inna Yunus laminal
Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara ingkang angka 3 prosesi Khotsmil Quran. Dumateng peserta Khotsmil Quran kasuwun manggon ing papan palenggahan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ilahana ya ilahana yasir lana umurana ilahana ya
Adicara ingkang salajengipun Mau'idatul Quran dumateng Abah Yai Haji Asrori Latif Al-Hafidz kaula sumanggaaken. Adicara ingkang salajengipun inggih menika Mau'idatul Quran ingkang dipun asta panjenenganipun Abah Yai Asrori Latif Al-Hafidz. Dumateng Abah Yai kaula sumanggaaken. Assalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wonten ngarsanipun sesepuh bini sepuh Rama-rama kiai punyai langgung-langgung ngarsanipun Kiai Haji Zuhri Ibu Agus Mumaidi Agus Muhammad di Rembang, Jawa Tengah. Sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, langgung-langgung, bapak-bapak, ibu-ibu, wali saking peserta tasyakuran khatmil Quran, dumateng adik-adik ingkang sampun pikantuk kanugrahan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala arupi saged ngrampungaken anggenipun bibinau maos kitab suci Al-Qur'an sedaya ingkang dipun mulyake Allah lan kula hormati. Monggo wonten siang menika kita sareng-sareng muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ngucap alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kanthi nikmatipun Allah siang menika kita saged sareng-sareng hormat wontenipun tasyakuran khatmil Quran dening santri pondok pesantren menika. Boten sanes mugi-mugi sedaya renjang-renjang ingkang sampun khatam anggenipun belajar Al-Qur'an napa ingkang dereng khatam napa ingkang sampun wangsul wonten dalimipun piyambak-piyambak napa ingkang tasih wonten pondok pesantren menika mugia dados putra-putri ingkang saleh salehah pikantuk ilmu ingkang manfaat ingkang berkah, amin Allahumma amin. Para pirawuh ingkang minulya, kula panjenengan sedaya gesang wonten ngalam donya menika boten saged lajeng sakarepipun piyambak. Kula panjenengan gesang wonten ngalam donya menika kedah nderek napa ingkang dados aturan saking ngersanipun Allah ingkang aturan-aturan kala wau sampun dipun dawuhake
wonten kitab suci Al-Qur'an. Dados Al-Qur'an menika termasuk kitab suci ingkang paling agung, ingkang paling mulya dibanding kalian kitab-kitab suci salintunipun Al-Qur'an. Keranten agungipun Al-Qur'an menawi kula panjenengan sedaya saestu purun maos Al-Qur'an niki termasuk ibadah ingkang langkung utami dibanding lintunipun maos Al-Qur'an. Mila hati tilawatul utamane ibadah umatku yaiku Al-Qur'an. Menika menawi kula panjenengan sedaya sasampunipun ibadah ingkang dipun wajibake dening Allah Subhanahu boten wonten ibadah ingkang langkung utama kejawi inggih namung maos kitab suci Al-Qur'an. Piantun ingkang agung para sahabatipun Kanjeng lajeng para tabi'in, para alim ulama menika selalu berlomba-lomba ngatah-ngatahaken maos kitab suci Al-Qur'an. Keranten Al-Qur'an menika wahyu ingkang paling agung saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten sedinten menika hatam ing sepindha, wonten ingkang kaping kalih, wonten ingkang kaping 3. Sedaya kalawa inggih namung jarah ganjaran saking ngersanipun Allah derek dawuh Kang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran disampun dados waosan kula panjenengan sebagai umatipun Kanjeng Nabi. Inggih Al-Qur'an minangka penuntun kangge pagesangan kula panjenengan sedaya awit wonten ngalam dunya menika lan benjang wonten akhirat. Mila tenggenipun donga hataman Al-Qur'an niki wonten donga Allahumma ij'alil Qur'ana lana fid dunya qarina. Ya Allah Gusti, mugi Al-Qur'an menika panjenengan dadosaken kangge kita anggenipun kita gesang wonten ngalam dunya sebagai teman ingkang sae, sebagai teman ingkang sejati. Dadi menawi saestu anggen kula panjenengan sedaya menika ngestokaken dawuh-dawuh saking Al-Qur'an, napa ingkang dados perintahipun Al-Qur'an kita lampahi, napa dados laranganipun Al-Qur'an kita tinggal, Al-Qur'an bakal dados teman ingkang setia kangge kula panjenengan sedaya gesang wonten ngalam dunya menika. Lan napa Al-Qur'an kula panjenengan sedaya dunya tapi benjang wonten kubur Al-Qur'an dados pengaring-ngaring, pengayem-ngayem kangge kula panjenengan sedaya nalikane gesang wonten ngalam kubur. Para pirawu ingkang minya kehidupan kula panjenengan sedaya gesang wonten ngalam dunya menika inggih sampun dipun atur dening Al-Qur'an.
anggenipun kita gesang serawun kalian tanggi. Pripun anggenipun kita gesang serawung kaling tiang sepuh kekalih. Pripun anggenipun kita gesang serawung kalian tiang ingkang boten seiman kalih kula panjenengan sedaya. Niki sedaya sampun dipun inggih sae. Keranten Kanjeng Nabi menika saestu anggenipun ngamalaken isinipun Al-Qur'an. Kanjeng Nabi kali tangga tepale walaupun tangganipun menika boten iman dhateng ngersanipun Allah, Kanjeng Nabi inggih sae. Kanjeng Nabi hubungan kali kerabatipun kali pamanipun walaupun wonten paman ingkang boten seiman kalian Kanjeng Nabi, niki Kanjeng Nabi tetep sae. Kanjeng Nabi kalian tiang sepunipun inggih sae. Dados kalih sinten kemawon Kanjeng Nabi menika selalu sae, boten nate ndamel awon dhateng tiang lintu. Lan sedaya kula nggih sampun dipun contohaken dening Kanjeng Nabi. Sedaya nggih sampun dipun ulangaken dening Kanjeng Nabi, kantun kula panjenengan sedaya menika nderek napa ingkang dados tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Menawi saestu anggenipun kita nderek napa ingkang dados tindak lampahipun Kanjeng Nabi, kula panjenengan sedaya menika bakal pikantuk derajat ingkang mulya wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para pirawuh ingkang minulya, tapi zaman sak menika niki kathah tiyang ingkang maos Al-Qur'an. Zaman sak menika niki kathah tiyang ingkang paham isinipun Al-Qur'an. Tapi di antara tiang-tiang kala wau inggih kathah ingkang dereng saged ngamalaken isinipun Al-Qur'an. Al-Qur'an sampun dawuh wabil walidaini ihsana, lan kelawan wong tua loromu ihsana, gawe bagus tenanan, kelawan gawe bagus tenanan. Niki ados Gus perintahipun Gusti Allah kula panjenengan sedaya sebagai anak. Niki kedah damel sae dhateng tiyang sepuh, hubungan sae dhateng tiyang sepuh. Ngantos dipun jelasaken menawi kula panjenengan sedaya menika matur dhateng tiyang sepuh, inggih kedah matur kanthi sae, boten pareng lajeng matur ingkang kasar-kasar, boten pareng. Daya kala wau inggih sampun dipun buktekaken bilih anak kedah atau wajib damel sae dhateng tiyang sepuhipun. Walaupun tiyang sepuh kala wau boten iman dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, boten seagama, boten seiman kalian anakipun, tapi anak niki wajib hormat dhateng tiyang sepuhipun. Lan sedaya kala wau inggih sampun dipun wucalaken Allah wonten Al-Qur'an. Nuwun sewu. Nabi Ibrahim menika inggih nabinipun Gusti Allah, inggih utusanipun Gusti Allah. Tapi ramanipun Nabi Ibrahim nek ningali dawuh li abihi, niki ramanipun Nabi Ibrahim menika tiyang ingkang boten iman dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kenging napa panjenengan kok nyembah dhateng barang ingkang boten saged mirengaken, dhateng barang ingkang boten saged mirsa?
lan dhateng barang ingkang boten saged manfaati babar belas. Ucapanipun maturipun Nabi Ibrahim menika kanthi matur ingkang alus saestu. Padahal ramanipun menika boten iman dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala, niki nandhakake bele senajan toh wong tuwa boten iman dhateng kersanipun Allah, tapi anak wajib hormat dhateng tiyang sepunipun. Kok seumpama bapak ibu perintah nggih anak wajib manut ngestokake nindakake napa ingkang dados perintahipun bapak lan ibu kala wau. Diperintah ngalor nggih kedah ngalor, ngidul nggih kedah ngidul, ngulon nggih kedah ngulon, selama perintah kala wau boten maksiat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi kok seumpami wonten anak boten nderekaken napa ingkang dados perintahipun tiyang sepuh, anak kala wau termasuk anak ingkang wani dhateng tiyang sepuhipun lan berhak pikantuk siksa saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila Kanjeng Nabi dawuh wonten tiyang kalih ingkang siksanipun dipun dawake dening Allah wonten ngalam dunya saderenge piyambake dipun siksa benjang wonten akhirat. Salah setunggalipun tiang kalih kala wau nggih menika tiang ingkang wani dhateng tiang sepuhipun. Dados kok anak wani maring wong tuwa niki uripe mesti ora kepenak, mesti bakal nampa siksa saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala nalikane gesang wonten ngalam dunya menika. Para pirawuh ingkang minulya, inggih saestu monggo kula panjenengan sedaya menawi kepengin dados tiyang ingkang sae dunyanipun, inggih sae akhiratipun, dados tiyang ingkang bejo dunyanipun, inggih bejo akhiratipun, gandolan kalian Al-Qur'an, inggih nglampahi isi-isinipun Al-Qur'an. Granten Al-Qur'an menika inggih bakal nyafaati dhateng kula panjenengan sedaya, bakal nulungi dhateng kula panjenengan sedaya menawi kula panjenengan sedaya menika saestu anggenipun wigati ngestokaken napa ingkang dados dawuh-dawuh Al-Qur'an kala wau. Al-Qur'an syafi'un musyaffa'un. Al-Qur'an menika inggih saged nyafaati tur mesti dipun trima syafaatipun Al-Qur'an dening Allah Subhanahu wa taala. Di samping Al-Qur'an menyafaati wa mahilun musaddaqun, Al-Qur'an inggih saged ngelapuraken dhateng ngersanipun Gusti Allah lan laporanipun Al-Qur'an mesti dipun beneraken dening Allah Subhanahu wa taala. Wa man syafa'ahul Qur'an naja. Sapa wong sing entuk pikantuk syafaatipun Al-Qur'an, tiyang kala wau bakal selamat sangka nerakanipun Allah Subhanahu wa taala, selamat sangka siksanipun Allah Subhanahu wa taala. Suwali'e wa man mahalahul Qur'an akabbahullahu 'alan nar. Sapa wong sing dilapurke Al-Qur'an kanthi lapuran ingkang awon, tiyang ingkang dipun lapuraken Al-Qur'an kala wau bakal dipun jungkelake,
bakal dipun bleslake wonten nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wonten dawuh Al-Qur'an saged nyafaati. Para nabi inggih saged nyafaati. Para rasul inggih saged nyafaati. Para alim ulama inggih saged nyafaati tiang-tiang ingkang pikantuk izin saking ngersanipun Allah saged nyafaati dhateng tiang lintu. Tapi mung wonten perbedaan. Syafaatipun Al-Qur'an kali syafaatipun para nabi, para rasul, para alim ulama niki terletak menawi syafaatipun Al-Qur'an menika nyegah saking siksanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi kok seumpami menika dipun putus dipun lebetaken nerakanipun Allah lajeng pikantuk syafaatipun Al-Qur'an menika akhire mboten siyos dipun lebetaken nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki menawi syafaatipun Al-Qur'an. Tapi menawi syafaatipun para nabi, para rasul iku mukhrijatum minan nar, ngetokake saking siksanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila bejo banget kantuk syafaatipun Al-Qur'an. Lan cilaka banget tiyang ingkang dipun laburaken Al-Qur'an kanthi laporan ingkang boten sae wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para pirawuh ingkang minulya inggih cekap anggenipun dalem matur kirang langipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.